Halo Polo. Ah, perkenalkan sih. Aku sedangannya Nova Zafran aka Zaitun. Saiki kita Polo, aku nang kledung. Ah, ning aku kita ora dhewean. Aku gek karo kancane aku. Rene. Nah, piye kancane aku jenengane? Jenengane aku Felina Masari, iso dundang oli. Nah, saiki dhewe gek nang kledung Rin. Ning nang kledung kita akeh spot-spotane dhewe saiki gek nang salah satune. Nang? Nang jembatan Cikandur. Nah, saya kita bolo dewe gek nang jembatan Cikandur. Iki kita jembatan iki ana sejarahe bolo. Sejarah pielin, jalan kalin. Jadi saurunge tadi jembatan kiye ana siji dalan sing angel banget diakses mergo wis dalane kela-kelo munggah midon jadi karo cilik. Jadi pemerintah kuwi mbangun jembatan kiye gawe akses ben uang-uang kuwi gampang arek lewat rene. Mana kaya polo sekarang ni, jok tang jembatan kita polo, kok filmnya malah ape, jok karo cah-cah temanggung kita, sok gawe spot-spot foto-foto ngono jadinya? Mergo pemandangan ni api-api, ora mendungi gedungnya ki sok kita. Saya kita polo kayak mendungi kita cuaca ni. Jok, tadi dibagi rasa kita pemandangan sing api. Lanjut dulu. Nang kono kita, tapi kau nang kono jok. Dulu pemandangannya polo ya. See you nang jembatan ni. Nah, iki polo pemandangnya sing tak omong ake sing api ngono kae lho, sing nak sekon dhuwur. Neng iki toto polo, iki godrot neng kok pecah gambare. Ha iki kafe sing cepak saka jembatan Kledung. Jembatan Sigandul. Kita kafe ini enak, murah, yuk. Pemandangannya iki apik pol. Dinantikan saja bolo infone nang Kledung. Bar dhewe saka jembatan Sigandul, dhewe meh nang embung Kledung. Dinantikan saja vlog yang di embung Kledung. Sampai jumpa nanti. Dadah bolo. Oke bolo, saiki dhewe karo tim acara Smaflot wis tekan nang Kledung. Nah, embung Kledung ki tepate iki to bolo tempat gawe spot foto sing pernah viral nang sosial media. Nah, ning to bolo iki kok gak mendung, dadine gunungnya kira ketok banget lho. Sesuk ae bolo nek wis orang mendung, kabar ya info nih. Halo Polo, saiki aku Zafran dan Oli niki gek nang? Nang embung Kledung. Nah, Dewi kita gek meh mlebu nang spot foto sing sempat viral nang media sosial ini ya. Bener. Lanjut mlebu sik, Jo. Oke, spot foto sing sempat viral kok lo. Apik Rina nek foto-foto nang kene iki ya Lina. Apa meneh nek ora pendongkongan iki mesti ketok apik. Wah, apik banget. Saiki kita bolo gek akeh kabut-kabute dadi niki koyo anyes, yo. Ora ketok pemandangan sing apik. Ya. Di ngapunten bolo. Nah, kono wis tau foto nang kene dong, Lin? Ah, ya wis tau kok, masih urung tau iki. Wong manggung. Manggung kudu wajib nang kene. Omae wa mou shinde iru. Nani? Iya, spot-spot ini ya. Kok iso jadi Yanki digawe kong ini mergo gawe nampung air udan ben iso gawe irigasi pertanian daerah sekitar kini. Oh, jadi warga-warga ki ben apa gampang ya nek nek manen apa-apa karo ki ya. Banyune langsung ke sini. Banyune langsung ditampung nang sini. Jadi
Jadi saurunge tadi jembatan piye ana siji dalan sing angel banget diakses mergo wis dalane kelake lo munggah midun jadi karo cilik. Jadi pemerintah kuwi mbangun jembatan piye gawe akses ben. Ngono kae bolo critane kok iso ana embung gedung kok ngene iki. Yo didadekake tempat wisata saiki ya. Sing ayo apik ngene iki lho pemandangan langsung nang Gunung Sumbing bolo delok jal. Kabut. Kabut kabeh bolo. Nah sesuk nek meh rene nganu pas ora kabut ae bolo. Ha. Tak kei info to. Info-infone bolo nang embung gedung bolo. Tak tunggu infonya nak ambung kledung. Sekian vlognya nak ambung kledung. See you guys.